Campur Sarinya Indonesia. Kerja bareng di N-Pro. Weh, bisa. Saiki wis beda kowe ninggalke aku milih priya liya apa sahabatku ning pinggir segara kencana musik oke ya. Hey hey sesuk ning jero dada pancing lagi nanging kepiye maneh aku ora duwe aja selak batinku marang kahananku kang mas rasa pupu sing nelongso curahan hati yang tiga oh kisah penane ku sing jalap iramu beto hati beto lambe wis kadung rasaku kasih becike basah brangke lintang ing angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalane aku becike kowe lunga saka uripku ancen lara mas tresno ditolak krana bondo ancen wong sugih keparet aku tak sing golek sing gelem-gelem wae yo wi ayo nang oke jawabke sliramu beto ati beto lambe hey hey basah krangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno hey yo becike kowe lunga saka uripku lunga saka uripku
kasih. Dengan berakhirnya lagu Pupus Sudah. sing loko nelongso. Iya, neraka. Pupus juga perjumpaan kita pada siang hari ini Yeah. bersama Setia Laras. Jangan lupa nanti malam masih disambung dengan Setia Laras komplit dengan panggungnya Reject 6x6 yang luar biasa. Mewakili kerabat kerja yang bertugas GN Pro Audio, Safira. Wiviction, Mas Bro juga kendang fenomenal, Evi juga Safira Marta. Apabila ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal inayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.